Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Al-Mukarram para alim ulama para sepuh kang tansah kawula derek fatwa ugi nasihat saenipun wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin saking Sragen, dumateng Bapak Kepala Desa Cempereng soho perangkatipun, Bapak Ketua FKDT Kecamatan Kandeman, para pengurus madrasah, Ustadz Ustadzah, para jamaah ingkang sampun rawuh ingkang kita hormati, lan boten kesupen para santriwan santriwati Madrasah Diniyah Darul Muttaqin ingkang kawula tresnani. Ing dalem kesempatan menika monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan saha kerahmatan dumateng kita sedaya sehingga kita saged kempal wonten ing satunggaling majelis ingkang insyaallah penuh barokah punika. Ing dalem adicara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan haflah akhirusana Madrasah Diniyah Darul Muttaqin Desa Cempereng ingkang alhamdulillah mugi-mugi kalampah kanthi lancar lan boten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun sholawat ugi salam mugi wuwuh katur dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya saged kalebet ing dalem umatipun ingkang pinaringan syafaat fi yaumil akhir. Amin. Para jamaah ingkang minulya, kita selaku pranata adicara badhe maosaken rangkaianing adicara ing dalu menika. Adicara ingkang sepindhah inggih menika pembukaan. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an lan sholawat Nabi. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika sambutan-sambutan. Adicara ingkang pungkasan inggih menika mauidhah hasanah saha doa lan penutup. Para rawuh sedaya ingkang minulya, adicara ingkang sepindhah inggih menika pembukaan. Monggo kita sareng-sareng maos umul Quran suratul Fatihah. Mugi adicara ing dalu menika saged lancar tanpa alangan satunggalipun. Ila hadratin Nabiul Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun. Salajengipun adicara ingkang kaping kalih inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an lan sholawat Nabi ingkang dipun asta dening panjenenganipun Al Ustadz Soleh. Dumateng Ustadz Soleh wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken.